Eni podang ya tembange podang kuning. Ha nggih, coba kaya apa. Dipun bawani komplit nggih, Mbak. Aduh ya ampun. Allah kok ya ampun pripun. Ya kudu dikomplite ngono. Ayo. Ayo Waranggono iki saya sepuh rumah saku malah saya kemayu-kemayu. Lah nggih to, Pak. Padha karo bojoku kuwi lho ya. Pripun? Kok dalem menika Bu Sing Kesi? lanang ngarepe munggah panggung diambungi wonten. Loh, itu kan merupakan semangat kagem panjenengan. Nggih. Harusnya jenengan bangga dong punya istri seperti Bu Kesi. Bangga, kula bangga. Lah nggih. Nggih. Nggih pancen ngoten niku ingkang sae ngoten niku. Lah nggih. Panjenengan Bu Kesi menika le tresna kalih kula niku sepenuh hati. Lek umume wong wedok niku 100%, dhek 250 tok. Hati malah langkung, Nggih. Langkung. Ya Allah, luar biasa. Nggih. Tapi panjenengan menika kalih Bu Kesi memang pasangan yang sangat serasi dan selalu pripun nggih harmonis gitu loh kalau dilihat ya. Nggih, tau leres nggih. Alhamdulillah. Nggih, Mudah-mudahan ketoke. nggih sebagai contoh untuk para-para adik-adik. Nggih. Nggih ngoten niku Nggih. arep golek sing kaya apa lho, Mbak? Nah, nggih. Pripun melih. Nggih, Pak, nyun sewu. Menika lajeng kemawon nggih mboten sah ngagem bawa. Lah ten apa lek bawa ten apa? Mboten napa-napa. Alah, Bu. Kowe ora anggarane ora gelem bawa jenengan mumpung Lah petuk. mboten lho jenengane pripun to? Ini ada anggarannya sangat besar lho, luar biasa lho, Maksudnya sing Pak. kagem nembang niki lho kan Oh, mboten nggih. enten Lah apa-apa. pripun? Dibawani Asmarandana mumpung petuk kaya. Ya Allah. Nggih. Wong nembang pisanan mosok terus langsung tak tungtak ayo dibawani riyen. Nadyan wujud temong paksi. Tepuk tangan luar biasa. Ngene ora gelem bawa lho, Mbak sampean. Lah nggih nyun Apik sewu, lho. kula menika sanes pesinden Pak nyun sewu. Mbok menawi mangke iki kathah kirange nyun pangapunten nggih Pak nggih. Lah kok udu sinden iki apa? Kula penyonyo. Oh, layak kula diantemi wong mendem ya penyonyo. Penyanyi. Padha mawon penyanyi kalih sinden padha mawon. Sae terus ya selirane tiang-tiang sakniki piyai kados jenengan niku. Gedhi ngoten niku. Nggih to lah nggih to Pak. Ngersakne Pak. Mboten. Mboten, Mbak. Kula wis ra mampu, Mbak. Duduh lene mau turene duduh empuk. Iya. Kuwi gedine semono ki cara perawi ditumpaki rauling. Pripun? Mboten, monggo dados. Ayo. Ya Allah. Geten aku gak patek krungu mau ya Allah. Ayo. Monggo Mbak penyonyo. Ayo. Jenengan mboten pengin banting sentir ngoten lek nyanyi kan sosok napa niku berhubungan dengan apa umur ngoten lek umur 30 munggah ngoten niku napa niku kesusul liyane sing luwih enom to. Leres. Mboten pengin Pak. dadi sinden ngoten niku. Kula to Pak, aduh ketinggalan pun mboten ketinggalan saya sudah terlalu apa ya Bu ya? Apa? Ketinggalan mungkin mbok menawi nggih. Mboten enten Pun mboten ketinggalan. nyandak ngoten lho Pak. Nah, mboten enten Pripun? batasane ngoten kasep utawa SPYT mboten enten lek sinden niku. Tapi kalau Ngantos siswa Bapak pinten? Nun? Bapak mau ngajarin boleh? Hah? Mau ngajarin saya nyinden boleh? Ngajarin jenengan. Mau boleh. Kula ngajarin jenengan. Aduh, kula mangke lek ngajarin jenengan dugi ngriya disampluk parut kula. Niki mawon bar damai malah jenengan ora. Wah, ya Allah, malah curhat ya Allah. Ya Bu Kesi, kalau nanti macam-macam lagi silahkan calling saya, ya, atau gedruk ping 3 sebut nama saya, oke? Siap Mbak Eni. Oke. Tenang Mbak Eni. Tapi kalau saya tuh ya Mbak ngeten nggih. Nggih. Teng panggung ngeten niku bojo kula menika pun ibaratipun milik umum. Milik umum. Milik umum. Teng mriki pun kula liarke. Oh gitu. Jadi wingi dalu kula mboten tumut tanggapan teng pundi niku alun-alun Karanganyar Pak Nggih. Bupati. Bojo kula niku dan dijaraki karo Birgitan iki lho. Bocah niki.
tampil iki lho. Ya wis kono kesempatan wong aku ra melu, Pak. Pun ngoten niku pun kula bebas, pun kula liarke, mboten napa-napa. Nggih. Ben malah biasane lho. awet enom. Oke sih, biasane lek bar wayangan lek sinden langsung brubut ndang mulih ngono to. Mambenge rampunge lek jam 3. Rampung jam 3 dhek jagongi aku ning omah nganti setengah 8 isuk. Dia amen ngene, aduh capek. Dadane dijok-jok ning. Ujune aku anak kaji langsung astagfirullahaladzim. Alah. Lho aku yo ngerti dhewe lho. Dhek iki to, iki Birgita Jan. Wah, aku ra melok lingguh ning jok mobil ngarep dhewe sebelahe Pak Yoyo. Lah iya, aku umurku malah kaya wong 17 tahun ngono lho. Ben apa Bir, bapakmu semangat tono. Dhek dadi semangat, sejahtera pikirane ngono lho ya. Ben ora karo aku, lek aku ku stres dhek ngono. Tak uring-uring wae. Yo stres wong seneni ayo. Ora apa-apa ya, Nduk, semangat nggih. Mesake ngeteng-ngetengi gawane buke ya. Yo, Mbak Eni yo. Halus manis nengsem Sugih cengkok ya, Mak. Kyai Putri biasanya lek sugih cengkok ngono kuwi lek nang omah ya sugih cengkoke. Nggih cengkok nek ngunek-unekke bojone maksude. Nggih. Ning marem nggih jenengan seniman Karanganyar dipun ayomi kalian Pak Juliat Mono. Alhamdulillah ayem tentrem Pak, alhamdulillah. Nggih anggenipun gatekaken dumateng seniman seniwati ngoten niku. Nggih leres, nggih. Mila nggih leres ngendikanipun Mas Joko Petruk yen ngaku dadi seniman Karanganyar aja sok ngarep-arep Karanganyar wis paring apa marang seniman ning kudu diwalik seniman sudah memberi apa kepada Kabupaten Karanganyar ngono kuwi. Mula angger sing dawuh iki terus kabupaten utawa Pemkab utawa Sekar ngene iki anane mau sendika dawuh. Iya ngono kuwi. Ya, Mbak. Masuvinggan kula nonano golek isi podang jenar lalo ibu bunga no nyanding bisa dadi Terima kasih bawanipun dipun lajengaken lagunipun Podang Kuning karya Dalang Darno. Wah ya. Podang Kuning adalah doa yang terbaik untuk seluruh warga masyarakat di Kabupaten Karanganyar. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan ulang tahun Karanganyar yang ke-107 mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Pak Juliat Mono. Monggo dipun aturaken Podang Kuning saking Kendang Mas Nopal. Yuk. Monggo Mas.
Ngawiji. Sinden Madangkara, tepuk tangan untuk Mbak Heni. Matur sembah nuwun. Pangapunten kathah lepatipun Pak Dalang. Nggih, dawa sami-sami. Mugi dosa jenengan kalih kula dipun lebur ing dina ingkang fitri menika. Malah kados lebaran lho jenengan ki lho. Lah jenengan sapi kaya ngono dadi njaluk ngapura barang ngopo to, Mbak? Mbak. Sae sanget nggih. Mbak nuwun nggih. Nggih, matur suwun Pak Dalang. Wonten malih badhe dipun sampaikan kata-kata. Insyaallah sampun cekap. Matur sembah nuwun sanget. Mohon maaf dari teman-teman setiaji mbok menawi dalam penyajian atau dalam penyambutan tasih banyak kirangnya ya Pak Dalang ya. Nggih, kirang sekedhik wau kula kedugi ngantos sepriki dereng mangan nggih wau. Ning niku pancen wis dadi napa niku wis dadi budaya kula, Mbak. Nggih, ngaten. Kula niteni bolak-balik angger mangan, udan niku mangke. Lho, ngoten. Dados nek ngaten iki jenengan puasa dulu mboten dahar nggih. Mboten mangan niki bar wayangan terus mangan sinden mangke. Bojoku. Ha iya. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami Mbak Eni. Aduh, luar biasa. Terima kasih. Selanjutnya ya ganti artisnya Madangkara. Ya, sapa? Iki sing wiwit wayangan budal wayangan mambengi nganti mulih iki le gemati karo aku. Ya. Sapa? Mbak Birgita Ayu. Ayo. Coba kaya apa Cahayu sing denok diblong. Seneng karo kata-katamu isu arep mulih lho, Bir. Napa, Pak? Pak Dalang. Mencintai itu tidak memandang umur. Nyun pamit ngono kuwi lho. Kapan nek ngomong iki lho kapan? Makasih. Ngono enek wong akeh nek bojoku ora gelem ngakoni. Cublak suweng berdiri Birgita Ayu. Yuk. Suwang kepeng kerana Mamuka tutup hujan Pak wawe rale sapa mungkin delekake sing sirkon delek kopong sing sirkon delek kopong
kasih Mbak Birgita Nggih, Ayu. Pak Dalang, wilujeng dalu Pak Dalang. Bagaimana perasaan panjenengan kemarin Pak Dalang? Setelah kita ngobrol sampai pagi niku gimana perasaan jenengan? Aku ki bar mayang biasanya langsung turu mergo mripatku ngantuk campur kesel. Mau ki kaya HP bar dicas ngono. Dadi ki menyala padang ngono lho. Ngono kuwi. Ora wae dhewe mau iso akeh diskusi to, Bir. Nggih, kata diskusi, Pak. Lek nuwun sewu, sok-sok ki aku menyajikan pakliran untuk piyai-piyai sepuh sing bener-bener pecinta wayang, pengamat wayang iki pancen gawe aku kuwi. Ning untuk menyajikan pakliran untuk generasi Gen Z, Nggih, nah kuwi sampeyan sing sebagai penyambunge Dalang Cahya Kuntadi ngono kuwi. Ora pedhot sajiyane ngono lho, Bir. Nggih, Pak. Leres niku, Pak. Harus seperti itu, Pak. Karena perkembangan wayang ini kan harus terjadi ngoten lho, Pak. Kalau tidak dikembangkan ya wayang akan hilang ngoten lho, Pak. Menurut kula nggih, Pak. Bener. Ayo moga-moga awake dhewe semakin berkembang ya, Bir ya. Nggih, amin Pak Dalang. Tegese karo kanca-kanca Madangkarai sukses kabeh ngono lho ya. Nggih, amin. ngono Saestu kuwi. niki Bu amit sewu nggih Bu. Kula wingi niku nganu Bu, kan jenengan teng Tulungagung. Pak Yayat aja mulai sik Bir sik nunggu ngancani aku. Ngoten lho Bu, saestu niki Bu. Pak Yayat niku fitnah Pak Jan. Ampun ngoten Pak, engko aku diarani netizen sing dasar Bir kita menggoda Pak Cahya Kuntadi malah kaya ngono Pak. Alah ben kondang pisan lek tukang godho dalang ngendi-ngendi. Ngono kuwi. Ah iya bakul tempe. Iya, Monggo Pak. sing bener dek lak Kediri nggih tahu takwa tahu kuning ki lho, Nduk. Dadi ning daerah alun-alun Kediri mesti enek bakul. Sing bener ki bakul tahu takwa, tahu kuning lho. Ah iya ngono. Pak Yuli sik lenggah. Tasih Pak. Ayo matur nuwun sik. Nggih, Sampeyan lak yo lenggah ngaturaken. ning Karanganyar to? Nggih Pak, Ah, kula iya. sakniki ten Gondang Rejo Pak Yuli. Aku arep dadi wong Karanganyar Pak. Syukur. Sik ngenteni. Tak arahne kabeh sinden kuwi Pripun, Pak? dadi Karanganyar. domisili di Karanganyar. Ben penak ya Pak. Sampean ning Karanganyar tak anjurkan. Terus Mbak Diajeng Chandra Oh, lenggahe iya, ya ning Karanganyar. Karanganyar. Kuwi ning Songgorunggi ana Ndagen. Lho kaya ngono iki Winong iki ya ning kono. Ning ndi kae, Nong? Karangturi. Karangturi ya Karanganyar. Nggih, Karanganyar. Iki mbiyen lho Umi arepe ning Kartosuro tak kon pindah Karanganyar ya. Golek wong Karanganyar rek tenan. Ah iya, ngono kuwi. Wong Larsoe takon pindah kok ayo. Heeh, men kopen ayo. Ayo matur nuwun sik karo Pak Yuli. Nggih. Matur nuwun Bapak Yuli. Sampun kersa rawuh nggih to Pak, sampun kersa mendukung Madangkara. Nggih Pak Yuli mugi-mugi panjenengan sehat Pak Yuli, panjang yuswanipun. Tuku gulali kalau tali. Pak Yuli sawarane sinden ampun lali lho Pak. Aku goting karo kowe lek entek-entekane iki terus njaluk dhuwit ngono lho ora. Lho, lah nyapa lho Pak? Ya pancen butuh Pak. Ya butuh kaya apa iku kudune dibesut sing alus apa piye. Aku Contone. apal karo Birgita anggere nek wong sugih utawa pejabat teko, praupamu tak sawang kok kene malah kaya kotak amal kowe malian ora ngono kuwi. Enggak pareng ngono nyuwun ngono kuwi. Ya Pak wis, Yuli Neno. wis maringi job pira karo Madangkara bolak-balik. Iki wae bengi iki aku kon milih. Apa nggih, Pak? Kowe milih ndi? Anu Jakarta apa ning Karanganyar? Karanganyar sing cedhak mawon, Pak. Ya kowe lekmu masuk ben ning Jakarta. Lho kaya ngono kuwi. Lah nyapa kok jenengan mboten pilih teng Jakarta? Sesuk isuk sik petengan teko omah wisan aku. Lah terus Lah arepe pangkur jengleng kan iso ning omah. aduh. Bagaimana Pak perasaannya? Sampun maem. Napa? Jenengan sampun maem. Mam apa? Maem Bukesi maksudnya Pak. Padake panganan ora. Urung no sik ngono. Ayo. Ayo nembang kagem Pak Yuli lan uga kadang-kadang Setiaji lan ugi Pak Lurah ya lenggah, Pak Camat ya lenggah, para Nggih. sesepuh ya lenggah. Ngono kuwi. Nggih. Mbok pilih enten request Pak. Nggih, ten mriki mboten Nggih. enten request. Pak Yuli ngersake napa Pak Yuli? Manut. Oh, manut. Nggih. Kelangenane Pak Yuli ki caping gunung, Nduk. Nggih. Ayo. Cuaping gunung. Biasanya panjenengane mesti kersa nembang sak bawane saping gunung. Lah, Iya. harusnya ngoten lho, Pak. Ning mbok menawa sayah wong mau bengi ya wis kaya ngono, to. Lah, Nggih, bengi iki leres. panjenengan ngersake menikmati saja. Ngono kuwi. Ya Bir, bawane Bir. Loh, bawa Pak. Oh iya no, jenglengke no. Berarti nek bawa ya 100.000 ya, Pak. Kowe njaluk ning sapa kuwi? Jenengan to? Oh, beres ora mung 100.000. Besok amplop kandel nggih kowe. Ayo ngono kuwi. Tenan. Kandel isine mek surat ae, Pak. Lek ra aku bareng sampean lho, Pak. Hah? Lek gak aku bareng sampean. Iya ngono ya kenek. Aku tak ning bis ae lek ngono.
Tak enteni Pak, jagongan suwi lah kok tak kira ki ayo sarapan bareng. Lah kok jebul jenengan malah sarapan kewe piye to Pak. Dan banget tenan. Aku mikir lek sing tak jajakne iki mung sapa jenenge Yuda karo Larso kan enteke pompole 30.000. Lah karo kowe karo Wino karo Mbak Li lho entekku malah akeh no ora. Jan jatah. Manajemen iki penting ngono kuwi. Mergo wingi ditinggalne 3 aku ngarep bukesi aku mek digaweni dhuwit 50 ngono. Makanya toh Pak, jenengan sebagai lelaki kudu menyimpan uang sendiri, uang kenakalan loh Pak. Maksudnya uang kenakalan iki ya digejajakke para-para yoga, para-para sindan ini loh Pak. Ora kok aku lek nyekel dhuwit iki ora iso panjen bir ra iso. Aja kok nyekel ngitung kuwi lho mesti kleru terus aku iki. Berarti kula siap mawon Pak, kula siap dadi sekretaris jenengan tak ngitung dhuwit ngoten lho Pak. Oh iya. Lah ngono sesuk kowe nang omah Dangkara gantan sekretaris ya. Siap. Gerak ngono kae lho, ayo. Nganggo rok. Rok sepan kae lho, ayo. Sendale jinjit mboten Pak? Jinjit. Ayo. Tur karo nggo mak ngono kuwi. Ayo. Kacamatanan? Harus wajib kuwi. Ayo. Ayo nembang malah tekan dindi. Saben bengi nyawang gamelane ya jotos-jotos malah gawang kelire iki pertama kali di Indonesia karena terbuat dari tembaga. Oh niki baru ya Pak berarti Pak? Anyar iki. Lek ora sowan ning Laladan Jatipura ya ora tak aturake. Ayo. Nek kelire baru ngono iki kudune jarik yoga, jarik sindeni ya baru Pak. Aja sampean terus sing baru. Sampeyan ora ngerti, mungkin jarike ya anyar kaya ngono kok ya. Endi lho Pak iki wis suwek iki lho Pak delok. Suwek iki. Asine sing utuh kowe ngangger petok aku mak suwek kok mending malah ngono. Ayo. Ngono iki dadi fotokopi lek njaba suweke berarti ya. Yo. Ayo Pak, ayo anu bir, ayo bir. Ayo. Yen memajang hamong karo janur kuning Terawang ya Bir, sampeyan iki menuju utawa OTW menjadi waranggana sing viral tenan. Lah pun viral Pak. Ya ngapa? Pun viral lah. Kula niku gumun Pak. Jan kok iso netizen iki jan lek mengetik itu bahaya sekali Pak, tenan.
Kuwi ora masalah, ora masalah. Ketika jenengan menjadi perbincangan entah itu positif apa negatif, otomatis wong lak ngomongke sampean. Nggih. Ngono. Lah ketika jenengan menjadi rembug orang banyak akhirnya jenengan ora krasa jenenge saya munggah, saya munggah, saya munggah, saya munggah. Ngono kuwi. Malah artis-artis kae ben tenar mesti gawe masalah malahan ngono kuwi. Akhirnya jenenge mumbul meneh ngono kuwi. Aku ya nggumun lho Pak, padahal aku ya gak tau gawe masalah, padahal aku ya jujur saka hatiku lho Pak, tapi kok ya dadi Kudu gawe masalah lek pengen kondang ngono kuwi. Ora mung sinden dalang. Lek pengen kondang diel ngono kuwi kudu duwe demenan ndangan. Lah. Lambe elek digugu ora. Kira-kira jenengan kapan, Pak? Aku ora pengen kondang kok, Bir. Oh. Yang penting harmoni keluargaku. Tenan lho, Pak. Heeh. Kok anak Mak Selenting Ki Cahya Kuntadi bersama Sinden titik-titik ana pripun, Pak? Titik-titik ora cetok. Masa ya seorang Cahya Kuntadi dikabarkan gandeng dengan seorang waranggono dari Ngawi yaitu Tuti. Ora mungkin. Ora mungkin. Ayo. Mesti wong mesti biasa wae, Pak. Heeh. Wis ben alami ya, Bir ya. Iya, Pak. Coba Cahyu terusno. Panas udian. Parian wiwit saking Mbak Lia Sundari. Loh, Bukesi mboten, Pak? Hah? Bukesi Bukesi kok Bukesi iki takon istirahat. Aku dalang sing tak tutne lak Pak Purba Asmara. Nggih, nggih. Dadi Bukesi mulai saiki tak dadene Bu Ninuk. Karo foto-foto ngono, Pak. Tak mulyakan. Jare pengendikane para kiai, para pinter kae, ketika kamu ingin dimuliakan oleh Tuhan, maka muliakan kedua wanita. Satu ibumu, kedua istrimu. Lah kuwi. Tak mulyake Bukesi ora usah nyambut gawe ngopo to, Bu, santai wae. Berarti Yaga karo Sinden gak dimulyakne, Pak? Hah? Yaga karo Sinden gak Kowe dimulyakne. esuk sing mulyake ya bojomu, ngopo kon mulyakne? Lah kan aku melu padang karo melu jenengan. Lho, sampean tak seragami, gawe lendang seragam, jarike apik, ngono kuwi sound sisteme kepenak, gamelane becik. Ngono lek dimulyakan. Ya kurang to, Pak. Lah iki kudune seragam karo yoga iki ora padha karo yogane kok, Pak. Lah maksudnya? Iki lho jarike kudune seragam karo yoga. Iki ora seragam iki, Pak. Ya alon-alon. Wong kuwi lho, apa kuwi jenenge klambimu, kuwi lak kuning. Kuning. Lah iki yoga rong duwe kuning. Rong duwe kuning. Lho, iki lek ron ade ngemis ning Pak Yuli kan angel iki calone. Lah iya. Heeh ngono kuwi. Ayo Mbak Mbak Lia. Lia sik, ayo, monggo Mbak Lia Sundari. Ayo. Bunga mawar. Bunga mawar. Ngopo ta nak dhisik aku kok. Pariane rayan. Bunga menur. Bunga menur. Karang anyar. Karang anyar. Mugi tambah makmur. Allahumma amin. Selanjutnya monggo Mbak Diajeng Chandra Mulya dari Songgorunggi. Cakar-cakar. Cakar-cakar. Wah, pakulinan iki. Aduh. Lawang kembang mawar pun dipakai. Oh. Ya dipakai. Monggo sing biasane nyakar iki kucing. Ha iya. Lah, kucingnya akeh, Pak. Kucing kok. Ngono kuwi. Wong ngono kuwi lek ora tungguke kucing ora marem, Dek. Lah, Ayo. Cakar-cakar. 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 Ning pinggir watu. Warga Karanganyar harus tetap bersatu. Allahumma Amin. Bapak-bapak meneh lagi warga Karanganyar nggih, Pak nggih. Sedaya. Monggo Pak diamini ngangge jenengan piyai nyeni piyai budaya. Diamini ning ngangge lagu kaya sinden-sinden wau. Allahumma amin. Monggo Pak, setunggal kalih tiga. Allah. Tepuk tangan untuk bapak-bapak sedaya. Wah, nyeni tenan iki. Terima kasih Mbak Chandra Mulya. Selanjutnya nggih. Mbak Winong. Inang iki. Iki. Iki wis iki. Iki wis dinteni nang sepantunmu. Diuculi.
Aja diuculi dhewe, wis enek sing tukang nguculi ngono kuwi. Saru, ha iya. Diuculi. Heeh. Kok ya anteng. Nah, pasrah kok ae. Heeh, sing Maksudnya- nguculi mare KWN dadi. Ayo. Maksudnya nguculik sanggul lho, Pak. Iya, iya. Pak, diculi sanggule anteng. Mungkin nek obah kan malah kena jepit kan sakit to, Pak. Oh, berarti nek diuculik gak entuk obah. Alah aku wong tuwek ra ngerti nang. Diuculi, piye? Diuculi. Kok malah anteng. Heeh. Bapak Yuli sangat ganteng. Wis parikane sinden njaluk saweran iki ngono kuwi. Lah, Allahumma amin. Didongakne tambah ganteng berarti kan umurnya tambah dawa ngoten lho, Pak. Iya. Hubungane ganteng karo umur ya apa? Loh, kan awet muda ngoten lho, Pak. Masih ya apa jenenge umure besok Pak Yuli 100 tahun tetap ganteng ngoten lho, Pak. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Heeh. Terakhir iki, Umi, Afifah. Ayo, wis sehat wis. Akan pola kok, ayo. Ayo. Ning pasar. Neng pasar tabrak motor. Ayo. Pisahmu iki, Ning pasar. Neng pasar. Tuku sukun. Tuku sukun. Sedaya warga Karanganyar. Mugi guyub rukun. Monggo, Pak. Allahumma amin. Guyub rukun, ya. Awakmu lek urung tebir? Ya, Pak, wis Ayo. aku tak pantun ya. Tak parian. Iya. Pantun Jawa. Ya ben iki lho Pak generasi Gen Z iki ngerti lho Pak iki parian, berarti bahasa Indonesia iki pantun ngono lho, Pak. Ya mula tak jelaske to, pantun Jawa lah ngono to. Heeh. Geli. Dikapakne kok geli. Seta Pak. Geli. Geli. Mergo nganggo klambi. Heeh. Bapak Yuli panjenengan ganteng sekali. Allahumma Amin. Biasanipun nek enten sing kula lemoten niku apa niku disawer 50.000, Pak. Pak Yuli iki nanggap wayang kulino wis ora nggugu omongane sinden-sinden kaya ora koda. Sinden-sinden kota amal ya, Pak. Ah, iya. Ya, Pir. Panas sudan haling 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 caping gunung. Yuk. Ah. Nadyan wadon sarta Swara suling ngetan kali ulung jumeneng nduk Umi Hafifah ngancani Mbak Yumu kita. Yo. mane banyu Tembang menika ugi kula aturaken dumateng saking Sekar Egar Multimedia Narendra TV Kusuma Production. Wah iya sing kepareng rawuh ngestreni nyengkuyu ngono lokasi yo, Mbak. Yo, angkaten langgame caping gunung katur dumateng Bapak Juliat Mono. Ya, monggo.